Iki anu tan. Selamat siang yo. Ya men iki wis siang lah ya, Nduk yo. Ya wis bar maem. Duh, belum. Mbak Intan ya sudah cale. Udah. Apa kacang tomes yo isih, mang bikin mie kuah. Terus goreng tempe. Habis yo. Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi. Iki sing jamu jamu mau bengi lho, Dok. Maksa wis dibagi kok. Nah, iki mbuh mitos, mbuh fakta yo. Di zaman biyen iki jambu. Makmo jambu utawa pelem utawa buah sing dipangan codot. Nek wong hamil engko insyaallah nek duwe putra yo dadi ganteng, nek putri yo dadi wayu. Kulitnya engko halus ngono. Saya nggak tahu loh pemirsa yo, mitos atau fakta iku sing ngendikan ndek biyen almarhum bae. Ndi ora ganteng kok. Yo ora cah lanang kok, iki cewek. Wis sampe nek gedhe wis perawatan nek yo wayu. Nama Mbak Intan. Mbak Intan. Mbak Intan mbah ki guyang-guyu kaya bar entuk arisan e. Bu, tanganku gatel apa entuk arisan? Wong arisan ya wis entuk. Ini lo gatel yang ini. Arisan wis entuk mbiyen wis dienggo bayar pajak motor, wis dienggo tuku ban, dienggo servis. Wis bar. Nah, arisan enak kapan? Urung eneh Kang Repa ya Allah, Nduk, Kang Repa. Wis mari, Pak. Kegerem, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah wis sembuh, wis sehat kabeh ya. Dino iki ape gawe tahu isi. Tahu isi. Iya, wedake intene. Mas Pras yuk tukokno Mas Pras sebuah. Tempe mentah, tempe mentah. Heeh. Enek lagu ki. Diki. Wong enek iki. Enek. Iya. Nanti wong urung rene. Terus sampai big boom. Apa nih bing boom in the room. Kebum. Nyah, tumbas. Mentah ya. Nek aku krungu kok tenan kok mak ting ya lah ya, budhe mak krungu ya. Saya tak golekane. Wis engko sore untuk dilapi, Dok. Gawe tahu isi wis tuku bahan-bahane kemarin dadi kulang wis gak blonjo pemirsa. Terus engko sore mbah tumbas apa. Lho lah kalak Mas Pras tempe. Mentah. Sampeyan mesti golek Dek Susi ya. Tumbas tempe mentah. Oke. Tahunya libur? Enggak, Mas. Oh, mboten tahu, Mas, tempe mentah. Pemirsa ada yang menanyakan caranya gawe kerupuk nasi tanpa obat ya. Nasi dibumbu, tumbar, bawang, garam, karo penyedap. Iso masako utawa roiko secukupnya nggih. Bawangnya sing akeh dadi engko rasane enak. Dicampur nasi, langsung dikukus. Nah, bar dikukus kan terus dideleh ning kene lho pemirsa. Nah. Ini. Nah, nggih. Biasanya kan ada yang pakai blong iki tanpa nganggo blong nggih pemirsa nggih. Nanggone tepung kanji. Lagi kanjiku tek yo pas entek. Iya. Kanji. Dudu panci lho ya, kanji. Kanji. Tepung Kanji. Bu, aku mang urung buka obat, aku kan flu. Gerak-gerak aku. Sabar, timbang obat abet. Obat tenan apa obat abet? Iki lho aku flu. Nah, iki kan cek panas ngene lah ya pemirsa yo. Iki sajane kurang pemirsa. Aku ndek iki yo separo iki yo. Iki mumpung saya panas terus dikasih tepung kanji. Iya. Kanjine entek. Entek iki kurang, Guys. Lho, tak tuku ombas, Sis. Iya, engko sik sabar ya, sabar, Guys. Terus Tepung kanji. Iki terus ditutuk-tutuk ngene. Tuh. Ini toh. Apa kuwi, Mbok, Mam? Oh, jambu. Nah, iki ini kurang kanjine pemirsa yo.
tumbas noneh iki terus ditutuk-tutuk ngene tan. Terus engko dicethaki musat. Nuwun ngoten mawon. Ya. Saya bikin kok gagal terus Bu Yuni. Kenapa ya? Apa mungkin nasinya jenengan ke lemesen? Ya. Nek nyampuri bumbune kan airnya sedikit saja. Ngono. Iki aku nek ngarani kurang tepung. Tuh, terus ditumbuk ngeten pemirsa lho. Wes ditambahi lagi tepungnya secukupnya, ditambahi ya. Wes, berarti langsung gawe Apa? jenenge? Gak ketok tan. Ketok sih. Bu emang ketok ya? Ya pora. Bar iki ya tumbas tepung kanji ngene Mama Susi. Berapa satu ya? Iya. Nanti ya. Iya gampang, duke nanti juga Ya pokok. wes ya. Nah, langsung kanji dicekaki. Iya, tepung kanji sak bungkus ya. Wis ngene tok, terus bar ditumbuk to pemirsa. Terus langsung dicithaki. Iki Dek iki bar tak nggo gawe. Saiki wis setengah garing ya Tan ya. Ya. Iki gawe neh lho. Oh tak ketokno lho, Bu tak ketokno. Delok ya. Ya. Oh. Kok nek wis setengah malam, setengah apa ya garing nu langit diwaliki pemirsa. Wis kok ngene tok. Tak sendok-sendok niki to, terus dingenekno. Tuh. Wes. Kok diwaliki. Kon ngoten tok. Tumbar bawang penyedap. Terus engko nek pun pintas disukani tepung kanji. Nah, Ditumbuk. Lho, sapi to. Lho. pis. Mas Al pilek. Kayak aku. Lho. Aduh ae. Minum air anget, istirahat, Heeh, awake gak kudu gak penak aku. lagi usum. Lho, ngene. Iki ndek iki bar tanggung gawe, tak pindah ning gribik to pemirsa. Ya. Tinggu mepe apa ndek biyen kuwi. Apa kuwi mau dolai? Copyright pura Bu Mang Al Bu. Gak. Insyaallah gak. Wis pindah ning ngarep kok. Pokoknya Intan tak sarankan ya, ngomongno Ibu ya, perbanyak minum air Budi. putih. Budi. Terus ngene pemirsa aku ndek iki yo gawe ditunggoni manuk. Wah. Berarti Ibu Yuni apa? Saiki manuke mbok kek ndi Bu tak golek kok gak enak san. Ceritane kan makjah kan kurungane nganggur akeh to, Nduk. Iya betul. Wis ben di rawat makjah. Kancane ku enek kancane ning gone makjah. Aku ya duwe doro pemirsa kok samboknya. Aku kan duwe doro. Apa sing nyek ora piye-piye kok. Aku duwe doro akeh neme makja. Dua. Sing loro kena pagebluk. Wes, ketok iki. Dikei Mas Mandor kok yo. Begitu tutorialnya bar iki langsung gawe tahu isi Ya. bareng-bareng Ya cus. Nih, sini Tan. Tak gawe no tahu isi ya. Tuh, iki tahune. Terus tak iseni enek tauge, enek cambah. Sik. Aku ndek duwe cambah ning ndi lho ya, Nduk? Enek basket aku. Kenapa aku bahas? Yang ini pakai yang ini. Ojo terus-terusan nganggo beras kertek ana pemirsa lak. Kenapa? Gak boleh ya? Iya. Maksudnya sesuatu yang berlebihan kan gak bagus. Lah pamane ngene lho pemirsa ya. Sedina iki dicopno ning irung iki lak yo gak bagus ya. Kok lak irunge lak yo kesel. Wis pokoke Tiga boleh. dong. Boleh pakai sesuatu asal jangan berlebihan ya. Tak iseni wortel karo toge karo kol iki tak bumbu enek bawang putih merica terus karo garam kita isi wes ngene tok ae Nduk
Aku ki duwe tenan kok lali aku. Duwe iku lho. Rada mundur ya, Dok, Kak. Duwe tambah. Neng kulkas tulung golekno nek menawa ketemu. Apa? Tambah. Paling wis kok. Wis entek. Urung kok, Dok. Eling aku kok eling ndi ya? Neng plastik ngono lho, Dok, di iki. Kayak enak, Dok. Iki lho, Bu. Iya ta? Kewarna Dok. Wah, aku ki eling kok, Ibu tuku kok. Kok iso tuku neh? Lah aku kan lali. Nek kelas gak enak ya. Nenek. Kalau ini tinggal bunda, tinggal masak. Apa yang dia masak? Mie. Gak, sop. Lah gue dia kok nek kesuwen anu aku ngono malah. Terus pokoknya kalau wortel tambah dadi siji di bumbu ngono wis. Ya Dok ya. Tak kabeh kowe. Dicuci. Nah, kuwi cek kuwi. Iya. Wes. Iki kayak sopo lho. Iku ne, oh gak balung apa? Iku ne kol lho. Terus lagi ha? Kita gini. Wah, terus lagi Dok. Iki apa nek ngarani, Dok? Daun Kingkong. Daun kingkong. orang daun kingkong. Daun kingkong. Ora. Lah daun apa nek daun kingkong? Iki daun bawang karo seledri. Ngono. Iya. Tenang. Lah kowe sangat to, Dok? Tuturu. Ya mana dek dulu. Emang berani ini? Jangan nanti kena tangan aku. Ya ora hati-hati ya. Cah wedok ya kudu iso Masak. masak. Juga nek zaman saiki gak harus pemesan, nek zamanku kae harus iso masak. Sapa ngerti sebenarnya nek aduh saka bakul sego iso masak dhewe, iso nggo mandiri ya ora. Saiki bakul segone online kabeh. Jadi yes beda ya pemirsa zamanku mbek zamane saiki. Saiki ibu-ibu rasah masak wis. Halo guys, wis kurire teko. Apa nih? Zamanku kae ora enek kurir pemirsa. Telepone nganggo telepon ning omah. Bantere. Halo. Halo, ngono ya. Iya. Wes ki langsung digoreng. Jadi gongso, dibumbu, terus dimasukkan ke dalam tahu. Terus langsung direview, wes dadi ngono tok, guys. Aduh. Alon-alon. Yes. Nah, Oh, gue loh, dibengi Repa dipreksakno, harus perbanyak minum air putih. air putih. Ya, entar ibu tuh nek dikandaniku ya didengarkan. Wes ki langsung dicuci bersih, langsung tinggu apa nang ngarani ngene iki lho isi. Intan sing masak ya? Iki neh. Wes sih, Dok, wes lagi. Wes tulung pateni Dok, pirang menit iki? Arek review. Ulah wis 5 menit, Dok. Pateni yo. Iya. Saatnya di wes tanganku wis bersih pemirsa. Disaini lho ya. Wis disaini wis pokoke ngene lah, pokoke intine disaini tahune. Tahune pokoke disaini.
Ini nanti terus ditepung. Cetok iki yo. Di bumbu bawang putih ya. Terus garam, penyedap terus dipoles ngono ae. Diseno ning kene. Tangannya harus bersih ya. Agak bersih. Gak bersih ya kotor berarti. Gue sarung tangan. Plastik. Harusnya ya Le ya. Saiki ning nganu ngambilnya sarung tangan kabeh. Sopo kayak gini? Mama. Mama apa mama Mbak Repa? Suaranya kayak Mbak Repa. Mama. Oh mama. Paling karo Yaya paling. Gak karo Mas Al. Ceritane iki sabun Saadah, sabun Sunlight. Kuwi disuntekno kabeh lho kok padha karo Intan to Le. Ngono mamah. Ya sabar Dik Susi sampean lagi an Intan malah wis bendinone aku ngono kuwi. Jadi memang setiap orang ya pemirsa punya ceritanya masing-masing. Jadi urip sawang sinawang walah pinuk ya Mbak Yun. Wis ora mikir sekolah, ora dibutuhan yo ya sing dibutuhan sampean tok aku ya ngono amat. Ketemu kancaku. Pinuk ya Dik Yun ya sampean ki. Iya wis alhamdulillah sawang sinawang. Aku nek nyawang kancaku yo pinuk padha wae. Urung tentu sing ngalami ku yo pinuk. Itulah mengapa dikatakan rumput tetangga itu lebih hijau daripada rumput sendiri. Wes langsung digoreng ya Nduk ya. Cus untuk sak menit tak wes sak menit toh? Wes. Celok. Cuk. 2 menit. Ya wes. Pateni iki. Iki wes Bu. Cuk. Oke. Oke, Iya, lah kok lengone ngene, Nduk? Lengone kok nyetus ngono? Nah, ini Jeracin, delok jeracin. Aku delok jeracin. delok gede tahu. Delok film jeracin. Sapa seneng Max Yoyo, San Sendong, Wang Kaimu nui. Jeracin. Ibu wes mengidolakan Arya Kamandanu. Brahma Kumbara. Ngono ya. Jeracin. Kabeh. Apa nih Kecun, Gensi, Yo nah. Mengna, Neng. gitu. Ibu tak mengidolakan Patih Gajah Mada. Oke, terus. Belum wayahnya itu. Kosek urung-urung. Lho ditepungi pemirsa kita tahune gede pancen pemirsa. Iki entan nak tekoki lagi apa ta? Lagi delok Dracin. Sopo sing mbok deloki jare Wang Kaimu, Max Yoyo. Terus Kecun. Kensi. Mengna. Yiyin. Meme. Walah, Intan. Logo, sama nek Intan iso nerokno pemirsa. Nih. Oh ngewo, poneh dulu pokok iki. Meok. Tidak. Sesuai lak ya ngono. Ibu tak mengidolakan anu wae, Ibu. Patih Gajah Mada, Kamandanu, Arya Dwi Pangga, ngono-ngono kuwi. Belum, Nduk? Belum. So. Kok isih. Maksudnya isih hukuman. Wes nduk tan ternyata lak kegosong ngono. Oh, ternyata sampun. Walah. Wes Dok. Tahu sih. Wes. Aku wis pengen mangan tahu. Dedek, tak ceritani yo, aku wis entek loro terus ngombe iki nang wareg, Dek. Kan tahune gede-gede yo, Dek. Wes ndang langsung. Ayo. Langsung saus aku. Pakai ambil lepek. Ambil lepek, Dok, ambil lepek.
sedikit. Ayo Dang, yo Dang. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya ambil dok. Ya mau enggak? Udah, tahu isi. Duduk sing manis ah. Duduk, sing cantik. Duduk HP-nya taruh dulu. Taruh dulu, engko duduk anu nane. Pinjem mah, lepeke mah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya. Tahu isi sayuran. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Gelis gede. Lamboke enum, Dek. Lamboke enum. Nanti Mam. Piye Tun? Piye Tun? Enak. Enak. Piye yo? Ki ndak tahu isi, Dok. Tahu isi, Dok. Tahu isi. Ya? Iya. Ki mang konten gawe tahu. Iki lho manggo ki yo. Iya, Dok, iya. Wes pokoknya nek karo Bude tentang kerupuk gendar, tahu, bubur sayur, wes ngono-ngono kuwi, sambel. Iya, alhamdulillah. Tambah semangat ya, Dok ya. Iki ya, iki jenenge alumni nanti yang di SMA Negeri 2 itu ada Mama Susi, ada Pak O, ada Mbak Endah, ada Pak Lurah. Ayo Le. Yo ki. Mbak Ana, Mbak Irma, Mama Dewi, Bunda Dewi di SMA Negeri 1 sing mengikuti jejaknya Mas Dio. Doyan udah Mam. Iki lho, tahu Le. Gempon pemirsa nggih demikian. Iki sak menit kasih ya. Lah wis gaweke ya Dik ya mang critane gaweke, gorenge, proses nglebokno klombek yoyo barang tek mang tek ditunggoni yoyo. Ngono Dik. Jadi berapa biji? Dadine kan ceritane mang kan wis tak cemal-cemil pas jek mentah lah ya Dik ya. Matenge kuwi mang dadi 17 wis tak emplok loro. 17. Iya. Iki mang 5. Terus kowe mas 1. Tak emplok loro. 10. Lah ning kono mang tak ngengehno intan. Piro ono 3 apa 4 mang? Wes nanti Mam. Enak ya, Dok ya. Iya iku lah ijek kuwi lho. Kok Mbak Reparan jukuk ning guri wong ijek ngengeh 3 apa 4 mang. Nggih pun pemirsa nggih, demikian cerita hari ini. Terima kasih untuk Bunda dan juga semuanya. Iya, ya Allah, sesuk tak gawekno neh. Doa terbaik untuk jenengan semua. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pamit dulu. Le nyengongok le. Oke, kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Makasih Bude. Sama-sama dong. Nah, entekno.